Wis wani munggah ing pertapan Gigora ketemu karo aku. Nganti kangen aku karo kowe Kilmanan. Sing kangen iku mboten mung panjenengan piyambak. Kula ugi ngraosaken kangen jalaran. Kula niki ngrumaosi bodho mang pinterake. Cilik mang gedhekake. Antos dados tiyang dadi pangkat kados ngaten awit saka aku nujum Baladin. Mila niki wau kula milengaken saking Kerajaan Baghdad tumuju wonten ing papan menika. Kowe mrene nggawa udut ta ora? Lepas kok guru. Iya lepas jare. Lepas takon udut sampeyan. Ampun kuatil. Sampun kula paringi 3 bal. Iki mau menehi 3 bal. Nggih. Wah iki yo cocok iki. Kena kanggo 3 wulan. Bal apa? Bal apa? Oh, bal-balan iki. Semane karo wong tuwa kok mboten gojek. Tenane tuwa tandha pitakon sakjroning atiku. Nggih. Kok nganti kowe munggah ing padepokan Gigora iki jane duwe karep apa? Pancen konten kawigatosan. Wigatine kepiye? Ngaten. Nalika semanten. Iya. Sang Raja Rustam Haji. Iya. Niku rak badhe ngenomaken praja. Mereh ke Prabon. Kan jumeneng raja mboten sales namung Pangeran Resman. Nah, mesti wae kaya ngono. Monggo kula mboten cocok. Ora cocok. Mergo bocah isih timur. Dereng ical pupuk empanyen lumiyahipun. Oh, lah kula duwe jago dhewe. Jagomu sapa? Kanjeng Pangeran Salabi niku patutan saking garwa Slim. Dadi Salabi anake Rubiatin. Nggih. Niku jagomu. Jago kula. Nah terus merga napa? Nek Kanjeng Salabi dadi raja, kula entuk mbuke. Dadi kaya ngono untutane. Lamun tok kowe kelakon ndadekake Pangeran Salabi raja. Nggih. Rubiatin ututane Rubiatin dadi bojomu. Pikiranmu opo iki? Lho. Lah terus karepmu piye? Kula nyuwun tulung. Carane kados pundi kula mboten ngerti. Kembaku calon kula dados raja. Pangeran Resman kudu minggat utawa mati. Ngono. Lah supaya mengkone Pangeran Salabi bisa dadi raja. Ya, mergo ora ketan piye wae kowe muridku sing kinasih Kilmanan. Kowe bakal tak wenehi cara kang supaya mengkone kowe bisa nyingkirake lan Pangeran Resman. Gampang nggih wong tuwa. Lajeng marginipun kados pundi? Carane Pangeran Resman iki digawekake luwangan. Iki tegese ngene. Resman digaweke luwangan. Nah, tegese ngene. Ya, ora teges luwangan jogangan kuwi ora. Mengko Pangeran Resman iki mau diwenehi wong wadon sing ayu. Yen perlu, ya toh, sing kanggo ngledo marang atine Pangeran Resman ora ana liya. Iki demenanmu Rubiatin. Lho ngono. Lah nek lampah Rubiatin calon bojoku didemeni tenan. Ora bakal kaya ngono. Iki mung salah sawijining cara kanggo nyingkirke Pangeran Resman. Upami sanesipun boten wonten. Ya ora iso kaya ngono mergo apa iki ana sambungane keluarga. Kok lamun to ing mengkone kelakon Pangeran Resman iki cedhak karo Rubiatin, ya toh? Mengko digropyok. Lho. Digropyok urung tan urung apa perkara iki keprungu karo Rustam Haji. Ya ta.
Mas sareng keprungu mesti duka Yayasi iki. Resman, urung bakal dihukum gantung mergo isini-sini keluarga. Lho. Dados niku carane. Iya, ngomong niku. Iya. Bareng guru. Lho, Napa? Opah ya, Cak. Kelakon lawan derek kok ngono opah. Gawe cara iki ya, Bok. Lho, mengkene kelakon, lembel. Tenang. Tenang ya. Ora ngapusi. Ngapusi titeni. Mboten. Nan, ana tindake. Bareng. Yo. Kados mekaten dipun rantos kemawon. Lagi padha ngobrol. Ingin tadi apa sampai? Kepiye kakak? Kamu urusanane? Aku sampean didoyo wis kelakon. Gagal ligar tanpa jadi. Kok kaya ngono kan? Sebabnya apa kok nganti cabar? Cara kang sepisan. Gagal. Jalaran Randal kuwi mau sing tak perintah mati. Kanthi bukti pusaka ana ing kerajaan Baghdad sing kanggo bukti diajekake ana ing pendopo. Bareng kaya ngono, aku kepojok ing kahanan, aku kesenggel rasa jalaran sing bebani ki Panglima Yusuf. Sing mirang-mirangke aku ning pendopo. Nanging gandeng aku nglabuhi anakmu dimen dadi raja, isih ora kurang akalna. Isih duweni cara. Cara. Lah banjur carane kuwi apa, Kak? Bareng ngono aku merdukun. Jenengan pados Dukun sepuh. guru kula. Nggih. Nah, niku meneh cara. Carane mergo calon ratu. Niku rak Resman. Sak tunggapan malih badhe jumeneng raja. Ya. Panjenengan kedah mbantu kula lho niki. Perkara niki udahan bantu. Yen perkara kuwi yang kuyong nggone jumeneng ratu putra bakal tak sempuyung. Ngaten. Carane dimen Resman minggat so kerajaan Baghdad. Carane. Oh, Kaya ngono kan sampean. Kuwi mung kanggo cara, mung etok-etok. Mengko yen cedak karo kowe ngrangkul kowe, mengko diblokyo bareng-bareng diunggahke ning pendopo. Kanjeng Sebuah momentum. Ento. Tuwas tratapan aku saka rumangsaku tenanan. Yen kelakon aku dipun. Kelone ra ijil. Pateni malah. Ye, sanggup ora? Sanggup. Yen sanggup, ya kudu mbok tindakake. Wis, yen pancen kaya ngono, ora seronto iki dinak bakal jeneng kata jualan taman. Kaya ngono. Tindake sing hati-hati. Pamen iki Gen, taman sini. Uga-uga kan bicara iki bakal lakon. Anggap banget kapolnya demi raja iki. kados mekaten Kanjeng Ibu. Pamen. Monggo. Aman pakan. Ya. Mana? Panggung. Mriki. Najan Kanjeng Ibu boten dados kangge. Mergo gedhe labuhanipun kangge putranipun kepareng kula badhe nglapati dumateng. Kaya ngono. Monggo sareng sing hati-hati.